Timbuk ya. Letakku ya. Ya. Aduh. Mbak Isna, kayak kapan beri timbang isi Mbak. Iya, satu luar buat Tetep baik, ya pantesan timbangannya mudun. Mbak Isna, pimen kabare Mbak Isna? Ayo entak deleng-deleng watu baen. Iya Mbak Ita, di awake orang kepenak, ari bumi ora bisa turu, ari bengi greges, watu bae dadane larang. Wis ora apa mbak watu ke? Wis pirang dina are watu. Iya, wis suwe mbak sana sabulan, wis tuku obat ning aku iki ora mari-mari, terus kayak nyacak kan nyari obat ning Bu Bidan, kok katanya mari. Seurunge wis bisa apa durung, Mbak? Wis pindu, tapi aja bae lah aku bawene mbak. Bojone jenengan ngerokok ora? Merokoknya banter. Ya dilarui ya, kontaren dhisik. Lah dilarui anak teman mbak. Wis bisa entek denpot. Dahak kok cek dahak gelem apa ora? Sini mbak apa mbak? Kayak medeni temen. Iya, Mbak, aku khawatirin jenengan kena TBC. Tapi ya semoga ora ya, Mbak. Tapi kayak neta tak dicak-dicak disit. TBC siapa? Kayak medeni temen kue. TBC kayak karewong kenian, darahnya flek. Paru-parunya anak putih-putih ya. Tapi bisa diobati, karena jenengannya berobat rutin. Lah orang disit lah mbak. Kan jadi obatnya Bu Bidan disit, bukan mari. Anak apa ribut-ribut dong Ya bu, aku kan waktu ke sabulan, tapi waktu ke aku gerak apa, tapi pada medeni Mbak Ita. Oke, Mbak Isna wis sebulan waktu kore mari-mari tak kon cek dak disit. Kon periksa ning puskesmas. Dine kok dak ora gelem. Oh iya Mbak, anggar waktu kayak seminggu, kowe kudu dicek dahake. Oh kayak apa ya bu? Berarti bahaya nemen ya bu? Iya Mbak, anggar orang cepet-cepet dicek dahake, kowe bisa nular. Nularnya bisa lewat ludah atau kayak dia ngobrol kayak gitu juga bisa nular Mbak. Walah ya wis bu, ada kayak aku belum, tapi caranya pimen bu. Carane ke jenengan engko dahake esuk-esuk diwadahi nang kene ya. Ada orang bisa metu pimen bu. Jenengan arep pampulun minum wedang anget ya. Oh iya bu, matur nuwun. Ya Mbak Ita disambung ya. Mbak Isna. Iya, Bu. Iya, Mbak Isna, ora apa-apa, mencegah sebelum terlambat. Oh ya wis mbak, esok-esok kok dah dijikot marang omah ya mbak ya. Mbak. Assalamualaikum, Mbak Isna. Waalaikumsalam. Mbak Ita, Mbak Nani, Nggih, kan juga pun tahak ya mbak? Nggih, Mbak. Nggih. Metu Mbak dak Alhamdulillah metu. Monggo mbak. Iya, Kita nuwun. visit. Monggo. Semua kata hasil akad iki ya mbak ya. Aku nih penasaran bu hasilnya. Ya, Mbak. Ini kok tak gawe ya, Mbak, mari puskesmas, tak nang laborat. Syukur-syukur tangko hasilnya negatif. Ya kita ngampurane nggak semua positif ya. Obatnya gratis iki, sing penting sampeane nurut. Ki ana fotokopi kakane. Wis ning jero kabeh Ning jero. persyaratannya iya. Oke, tak gawe mau tak kabari maneh hasilnya. Ya mbak, kata nuwun nggih monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Oh ini Bu, saya nganterin Mbak Isna yang kemarin nganterin kop dahak. Ibu, salam kenal, nama saya Isna. Oh ya Mbak Isna, hasil pemeriksaan darah kemarin positif. Berarti nanti Mbak Isna melakukan pengobatan selama 6 bulan penuh tanpa lepas dari obat. Obat diminum sehari 1 kali. Asal Mbak Isna patuh minum obatnya, nanti insya Allah sembuh. Dijaga pola makannya Mbak, nanti jangan lupa untuk tetap melakukan aktivitas fisik. Jendela harus dibuka di saat pagi hari supaya sinar matahari masuk. Jangan lupa rajin-rajin untuk tetap cuci tangan pakai sabun. Dijaga kesehatannya ya Mbak. Jangan lupa kalau mau keluar jangan lupa pakai masker.
Oh ibu, insya Allah akan saya lakukan. Tenang Mbak Isna, pengobatannya nanti gratis, obat wajib diminum secara rutin setiap hari. Nanti akan ada Mbak Ita untuk memantau minum obat jenengan. Iya Bu, kalau kayak gitu saya pamit. Makasih ya Bu. Sama-sama Mbak, Oke, matur nuwun Bu. sami-sami Mbak, monggo. Weh, Mbak Isna, aja kelalen. Si mau domong nabung mamlu. Sing penting jaga kesehatan, minum obatnya teratur, aja sampai telat, terus hari turun mengdindi ke, aja sempat masker, tinggal maskernya terus ya Mbak.